Biasanya nek kerja jam 4 ki wis bali. Iki nganti jam 5 punjul kok gak bali-bali. Janjane iki mampir nang ndi le? Tur meneh kerja ya ora nggo montore dhewe. Nurut sapa wong emang? Larang kresek lho, Bro. Iya, Bos. Aduh. Ternyata karo keke ya kesel ya, Bro. Kamu nyanyi pirang lagu, Bos? Sak lagu tok, tapi tak bulan baleni. Lagu apa, Bos? Kuwi lho, Bro. Berdebar hati, berdebar. Deras darahku mengalir. Ngono iki lho, Bro. Ancene isamu ya lagu kuwi tok. Oh, alah. Kuwi judulnya Terkesima, Bos. Lagune Rhoma Irama. Lah kok iso seneng lagu kuwi ya, Bos? Lah mbah, aku lagu ki seneng kok, Bro. Katanya sampean kelingan Mbak Nana. Alah, iso ae iki lho. Lho, lha kok nyanyi apa, Bro? Aku malah gak nyanyi blas, Bos. Gak fokus. Aku malah kelingan sing nang omah. Lah kenapa? Lah kono aku bali, tadi tekan mbok wedok, jawabku terus piye? Lah kok nek dhewe bojomu kerja lembur karo Parmin ngono ya apik to, Bro? Ngono ya, Bos ya. Pak, sampean ki nang ndi re? Bos, Bojoku telepon nih, muni piye? Lu ngomong karo bojomu nek kerja lembur karo Parmin ngono to, Bro? Mulai kapan Parmin dadi bos? Jelas-jelas suarane Pak Mandor ngono kok. iki lho, Bu. Cek kerja lembur karo Parmin. Lah suwi baline, Pak. Sedih longgas rampung, Bu. Engko tak langsung bali aku. Ya wis. Wis wani mulai ngapusi iki. Awas, engko nak bali. Ayo, Bos, bali. Engko nak bojoku curiga engko. Ayo. Saya, Bro. Ya, Bos. Sampean bener lembur, Pak. Iya, Bu. Lembur tenan. Lagi rampung ki mah lho. Aku langsung ke Susu Bali. Lembur apa lembur? Kandhani kok. Nek gak percaya ki aku lembur ka lho. Karo Parmin. Lah kae kok montore Pak Mandor, Pak. Pak Mandur mau nggo mobil, Bu. Mulai sepeda motornya kon nggo Parmin. Sik men. Kowe mau lembur tenan to, men? Wonge kok mantuk-mantuk tok, Pak. Parmin ini lagi sariawan, Bu. Wongnya lagi wegah ngomong. Nanti re, Bu. Mampir omah, men. Takekno kopi. Wonge kok gedhe-gedhek tok, Pak. Kandhani yo. Parmin ini wongnya sariawan, Bu. Wongnya lagi radian kopi. Iki nanti re, Bu. Nang kene wae, aja cedak-cedak Parmin, ku nak ketularan. Karyawan saiki menular to, Pak? Kandhani kok. Aku ki mang ape ngeke Yuna, Pak, ape njipuk duit, omonge mau, wonge ape nyarutang. Nyarutang piro? 500, Pak, kan lumayan, kena nggo blonjo. Berase kan yo entek, gase yo entek. Tak aku wae, Bu, sing njupuk. Iki lho, diutangi Parmin sik 500. Ya wis, Pak, nek ngono, duit ngeke Yuna tak jipuk sesuk wae ya nek ngono. Duit 500 mau urusannya piye, Bos? Ya potong gaji, kok penak men.